Iki sing paling dintenteni guys, mangan soto. Iki nek wis mangane metu ngene iki, nek wis segone metu arep mule, dengere arep mule ngene iki. Dah iki mangan soto ayam. Iki kabeh karo lek ono pecel. Dia aku embo. Kayak kamu pengen Indo pecel tutu oma langsung jelas ini kok semaput kabeh ya pecel liwat daging Indo wis mulai tek kabeh wong wis nglentuk lah iki wis nglentuk ngantuk iki yang ngono pisan ya iki sing iki yo mulai purik mulai ngantuk kabeh ya wong wis entek kabeh padha entek kabeh resik. Mari ki cepak nang mule wis. Pokoke nek wis enek piring ditumpuk-tumpuk ya mule mari ki.